sama Bu Uli iki tak sepilke dodolane kancaku. Nek pesen ya ora apa-apa iki. Lewat paket arep ning luar Jawa ya iso. Iki enek apa-apa iki. Iki. Lewat aku bisa iki. Iki apa-apa enek. Iki ning jero kono kae keblak omah kono kae barang-barang ngono ki. Wis sing arep pesen lewat aku apa engko tak kei nomor telpone kok nomor telpone sing duwe Bekas iki. Iso kirim ning luar negeri, ning luar Jawa. Nek nang kene COD nang. Tapi siji sing dodol iki kadang sibuk. Duwe ternak wedhus. Wedhus ya enek. Nek pengen akikoh kene iki ya enek. Wedhuse enek 40 ekor. Wis, engko nek arep brene, nek arep akikoh tuku ning mburi kono milih. Dimasakke sisan ya iso. Jenenge Pak Glen. Alamate Poko RT 1 Nduwet Wonosari Klaten. Monggo pinarak sing ngersake rabot kalih ngersake daging akikoh wedhus mendo. Monggo.